akeh banget sing kepareng mirsani lumantar YouTube kok ya. Monggo Mbak Mimin Apri. Turi putih. Disuke kersane ngalah iki. Lah kowe mau ya ngapa? Ya nek golek rai lho. Gawe. Iya. Sugeng dalu, sugeng enjing Mbak Apri. Sugeng enjing Mas Petruk. Sugeng enjing Mbak Mimin. Nggih, sugeng enjing Mas Petruk, Mas Garing, Mas Bagong. Menika tasih kepareng inggih menika ibu-ibu tasih lenggah kathah sanget. Nggih, Mbak nuwun Bu-ibu. Adik nem-neman kita sing kathah. Rencang kula sing paling tak tresnani ya Sinakula nggih. Oh iya. Menggani. Panjenengan pikantuk salam Pak Tantut. Saking Bu Endah Laras. Nggih. Nggih, menika meling. Panjenengan mboten pareng ngerokok. Lah aku wis seminggu iku ora ngerokok. Sae no lho. Jos sae ndasmu. Lah apa-apa ngebleng ya aku saiki. Apa positif ngebleng apa positif. Demi kesehatan, demi kesaenan kok enjing. Nanu Pak lagi penyesuaian. Nggih. Wis ora apa-apa, pokoke tak lakonane ben kabeh ki mari. Niki Bu Endah Laras mantau saking dalem. Nggih. Napa dicelimur, napa permen apa napa ngoten Mas Petruk? Piye, Lek? Nggih napa? Kuning napa, Pak? Podang kuning. Diseragen ki. Oh. Wau sampun. Nggih. Wau sampun. Anu nggih. Guguk Amara nggih. iya. Niki putra panjenenganipun Mbah Gina. Oh. Niki Mbah Gina rumiyin Juru kuncinipun menika putranipun kakung-kakung gleli-gleli ngeten niku nggih ya sedaya niki. Niki saking Mbah Juru Kunci ingkang sakmenika. Nggih. Ngersakaken lagon katresnan sejati. Oh, kalau mau kula malah supe. Lah nggih. Lah niki ngeten mawon, dari semua putra Mbah Gina diaturke lagu katresnan sejati kemawon. Nggih. Siap. Ini kan ngaturke jenengan nggih. Wong sing penting nganggo irama sragenan kok kene iki ya. Ya. Iki mau eneng duwite. Lah kok ya 5.000 to, Dik. Iki ya. Sekileran kok niku. Kok tak nyawer barang ya ngopo ngono lho. Kuwi aku karo sampean karo Mbah Simbah ki wis akrab banget kok. Sedekah nggih. Wes, penting sampean ora miskinke aku ngono wae. Sedekah kali anak yatim piatu. Lah yatim piatu ngoten lho. Bener wong bapak kula pun mboten enten, simbah kula mboten enten kok nggih. Ya, mangga diaturke. Oh iya. Iya lek nonong. Mangga diaturke, mangga lagune katresnan sejati. Dados ya. Sing ora gawe status lindu kabeh lindu kabeh. Sedaya nggih. Wah, tenen kok. Matur nuwun sangat. Iki wis diaturke lagune panyuwune saka Pak D. Putra-putra Pak. Putra-putra Mbah Gina niki wau ngersake lagu katresnan sejati. Wonten panyuwunan nggih menika niki ngaturaken lagunipun Kusuma Wijaya. Oh, nggih. Sinten ingkang kapiji? Ingkang kapiji anak wedok Genduk Warma utawa Mbak Evita Warma. Evita Warma. Sing apa? Seni. Jumeneng saking palungganipun Mbak Evita Warma. Oh iya. Sepote Mas, monggo. Dados. Ya, monggo.
terima kasih. Selamat pagi Mbak Warma. Selamat pagi Pak D. Nonton statusnya lindu-lindu kabeh sing ora lindu iki mung statusnya putri. Nyebut karo Gusti Allah. Mbok mayangi ngene-ngene iki bae nang cerak-cerakan ae ora usah nang Banyuwangi, Malang Selatan. Wis klenger sadurunge mangkat. Lah niku pun melu kula pun pundi-pundi kok Banyuwangi tekan luar Jawa, mula kula dhewe nggih nganggur mangsani walah pun dhisik tak kempit-kempit paribasane. Mbak Putri pun ngrumangsani sepuh. Yo, mangga lagune Kusuma Wijaya. Dados, ya. Meh, jebul dibanding padha iki ora mung 5,5 kok, Pri. Nggih, lajeng 6,5. Skala Richter. Kula ranelan muka plafon SMA Manyaran ngantos rontok amal gilindu. Wah, wayangan aman nggih. Wah, meniki aman sangat. Aman, alhamdulillah. Nggih. Iki padha ngabarake iki ya ora ning eleke iki, Pri, ngene iki, Pri. Nggih, leres lho. Wah, menika. Selamat ulang tahun kagem Mas Lanang Bandara yang ke-37. 37. Nah, muga-muga enggal pinaringono dudu sak lami-laminya. Mbak pun pinaringan dudu lanang wedok padha wae ngono. Iki lak duwe anak iki. Dasare celutak ya. Lah nggih matur nuwun sanget menika saking Gus Faiz Kediri nggih ngabarke. Mas Lindu Om mugi sedaya tansah pinaring slametan saking Mas Ibut nggih. Saking Pak Detukiman ngersake lagune nggih menika lelagon Jogja Istimewa. Ya. Yen diaturke sik. Pri? Nun. Saka Lek Nono mau lho. Sing ngersake apa kuwi gubuk asmara mau diaturke seragenan. Oke, baik. Kubel juga metel. Nggih. Lek Nono siap ya, Lek? Ya. Wah, bajune wis tarimbitan karo Mbak Mimin. Wah. Nah, iya. Nyawer 40.000 kok mangsamu. Oh, dilengke tenan di celeng-celengi duwite kanggo dalange kok ora. Niki dipun perintangi sinden mboten? Nyuwun karo Mbak Mupida Sofiana. Oh iya, monggo sementing saking palungganipun. Sumangga Mbak Mupida. Penonton ning Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih, sendika dawuh. Ah iya. Dituruti kanggo kudu joget ya Lek Nono kanggo. Joget ning ngarepe omah ngono pokoke. Ning omahe kono dhewe no. Ha iya. Ya diaturke. Seragenan nggih. Nggih seragenan. Oke, baik. Gubuk Asmara. Monggo. Dados. Monggo Mas SLB. Peniti-peniti gamelan. Iya. Golek ndok basa. Ayo. Golek ndok basa. Ayo lho Mbah Mimin. Golek tape ketan. Yo. Tape telo. Sebelum aku tahu apa artinya cinta. Terlena ku dibawanya ke sana. Ayo. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Telah
Nono mempengi ra umum lek joget. Ning ngarepe omahmu ngono lek ning ngarep lawang. Iya, ya mangga, ya. Dintekke, Nduk. Terus ke. Matur sembah nuwun sanget, alhamdulillah. Diaturke panyuwune Lek Nono. Sampun, Mampun sak. Salam kagem Mas Taslim, idola warga Kutu telukan pada masanya. Wah, tenan. Taslim Pitoyo, wah. Ini angger sawan kamahina. Selamat mayang rono ya. Mung suwe ndang Purwanti kae. Sawan kamahina. Ngono kuwi. Bar kuwi meteng wae. Matur nuwun Mas Supri tansah ngelingke. Nadyan tok suwe ra rono ning atine tetep manunggal dadi sawiji kok Mas Taslim ya Mas ya. Wah, matur nuwun nggih. Neng panyuwun Jogja istimewa. Oke. Oke. Nduk Drias di jumenengke mboten? Ora saben watu peteng kamu kok. Pesing jane. Aku entuk ngisi oleh aku yo ngono wis ana metu ora apa-apa. Mosok ki Mas Agus matur nuwun Mas Agus nggaden wae. Mas Agus Makina Motor. Makina Motor, monggo belanja motor murah tur ya kualitas hebat di Makina Motor wonten ning Ladan nggaden trucuk utawi wonten Jeto. Kapan nggih wayangan melih nggih? Desember. Desember, wah urung dijawab ya kowe. Dereng kok urung tak bunder ya, Oh, goblok mula. Ora lah terus dikabari apik aku urung kabari ya piye, Pri? Mundur ngerti kok ora. Wong sindane wis kabeh kok Yutarni. Kula terus dikabari Apri lho. Wes. Apa kan gandukan liya kok aku ora tak kabari Pri maksudmu piye? Boten oleh tuwa. Jogja istimewa. Yo, Oke, monggo dadas panyuwunipun saking Pak Tukiman RT. Monggo Pak D, kanggo jampi saya. Ya. Ini nek nganti awake dhewe iki mau seneng-seneng terus mergo ngelingono kahanane lagi ora pati penak. Nggih, leres. Mergo bar gempa iki mau muga-muga wae kabeh slamet donya ngakirate. Amin. Mugi-mugi pendalingan wilujeng ayo suwangen saling ndara dimene kabeh ingkang wis mirsani kundur terus bisa nliti priksa kiwa tengene daleme piye. Oh iya, mangga dados
madyaning wana wonten Surya kang coplok saking banan winastan mangkono krana wonten satriya namur kawula lumaku ana brata nenggih waos satriya wingking saking kasatriyaning Plangawati kasih Raden Abimanyu ya sang Angka Wijaya ya sang Partotanaya saka pengalasan ya sang Jayamurtita satriya dedeg ngringin sungsang pengawak tirta gaya teja bagus wernanira ampeng jatmika ruruh pasemone yen ngendika sinungging seming lati arum wijining sabda turta tansah ngenaki tyasing sasama lasinta ingkang tansah tutpuri handayani nenggih nala garing Petruk miwah Bagong Duk semana dereng wonten ingkang nyabawa amung ngentosi dawuhipun timbalanipun Sang Bendara
Dedetidem prabawaning ratri Sasatara wis manjar kawuryan Tanku jiwa pemanis nanggep Srinareteng Haklarning Cakrawala winulat ngalangut Prandene paksa kebekan saking kang taranggana kang sumiwi warata tanpa saking kehingetan kono kang sumiwi warata tanpa ngrungokke pangkur nek dirungokke tenan jan tenan ya ya tenan. Wah, pas wayahe janturan diudarke Limbunang turu. Lho kelingan ngungkut wis. Ora kena ora kena dipiyak wis. Lho wis. Wong ngriling kok malah ngoyak irama. Ya wong sportivitas ning kono kuwi. Ha iya. Nuwun sewu Ndara. Menika badhe tindak dhateng pundi dening nganti kengabdipun Garing Cakrawangsa dalah saadi-adi kula. Kawuranana Garing. Aku bakas musul Kakang Mas Gatotkaca lan Begawan Kapiwara tumuju mring Wukir Jamur Dwipa. Wigatosipun menapa, Gus? Ngupaya mindrani para pepunden wa Prabu Ndarawapi wa Werkudara sarta Kanjeng Rama Harjuna. Wah nggih mekaten. Sejatosipun niki kula nggih bingung awit Bapak Semar sampun sawetawis wanci nggenipun kisah tanpa wonten sing dipamiti. Aku suwe-suwe curiga iki, Truk. Curiga ngopo? Wong lunga kok genep wong papat, Prabu Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Bapak Semar. Kok jaja domino ning sumbekan ning samber wingi dhekan kowe. Ning kono ki sing domino ki wong wedok-wedok. Ngono. Wong lanang ora kanggo, ning kono mung dikongkon tuku rokok ning kono kuwi. Oh iya. Rampungan dapurmu kuwi lah. Ingkang mangkun ayunala Garing dherekna salaku bareng lawan Nadia-dimu kabeh. Monggo kula dherekaken, Gus. Miyak nangening kalang iwan naglar pandamun sar Limol kekunang surum sorote tanpa adang Ngasolan pacari purnaming gegono
dasari mangsa katiga imohan laweng ing ujengan saya menengah tindak nyosang Raden Abimanyu panyipta pringgo bening maragotan metang durgane ngawan geger buren wana merak lutung lumayu lebih yen to bisa tata jamu mangkono ucape hebat berpadha piyak suminggau ketitik ori sajayeng kantong kae dudu wong kala masih tedake ngapa-apa iku sumara besih madu turuning wong andra mrih aja nganti kegebok wasane lan nadyan tok pidak wayangan bakal gedhe wilate ayo kanca mire pauta sangat bagus katrenjuh nalindra negaring tunggul malaya Sang Prabu Dewa Srani Sikra nyandhek lampahe mau Sang Raden Abimanyu yen nang ing kalang ilang lan pandang Om Pomo kaki padha dipun eling ing pituturing ngong siraga satriya warani kudu wanteng catmika wing budi rura sarta wasis hing ora pangling kowe cendenge Janaka kowe sing jeneng Abimanyu lakar kados mekaten menawi mboten lepat menika kados Nalindra Tunggul Malaya Prabu Dewa Srani pancen ingsun Nalindra Tunggul Malaya Prabu Dewa Srani Abimanyu ndi wong atuwamu kaya ngapa Janaka wonten wigatos ingkang pundi dene ngupaya dhateng Kanjeng Rama Harjuna bakal tak tigas gulune tak tigas gulune dadi pengeman-eman ora ngomongake Janaka nanging malah kepara nyata kabeh para Pandhawa uga bakal tak siranakake negara Ngamarta bakal tak bedah dina samengko Sundang Kanjeng langit kelap-kelap katon lerenging sangale Sri Sang Mawegandreng ing Prabu Dewa Srani aja gumampang ngucap kowe arep bedah praja Ngamarta apa ora weruh yen to Abimanyu iki ala tanpa rupa satriyaning praja Ngamarta yen kowe ora trima kowe arep ngopo parat maju kepara ngarsa krasa tanganku paratke
nyun sungluhung betalopo kurang guling elinga salat jatmika yen wacana kudu manis ing kepiye Dewa Srani ketiwasan Kanjeng Ibu dereng kelapan abenajeng kalian Janaka kemawon kula putra pun Dewa Srani kapracundang mengsah anakipun Janaka nenggih pun Abimanyu tobat lagi mung Abimanyu wae wis kelindih yudamu gek mengko musuh Janaka bakal kaya ngapa Kanjeng Ibu kepareng kula nyuwun pambiyantu panjenengan Kanjeng Ibu iya kula pikirake Dewa Srani pun ibu ora bakal mentala marang kowe ya nggih maju meneh tandhi ana si Abimanyu dene pun ibu bakal membo dadi pusaka jemparing mengko lepas ana marang si Abimanyu kula oh inggih ibu Petruk nun Bagong dalan halo nek to gong iki nek le kowe ora mbacut meneh nek le kowe weruh apa kowe weruh apa Petruk nun kowe weruh apa kula mboten kelas niku mboten weruh napa-napa niku kae lho Petruk sing kae sawangen lah genap bakul wedang ayune ya ngono-ngono kowe senengane malik nika pun genah nika angger iso mentul-mentul ngoten nika dudu kowe kok senengane lha weruh apa Gong aku weruh wong nyusoni anake oh senengane balegya malah wong nyusoni anake iki balegya loro lek wiyana weruh iki kuwi ora mripat sak tampah ora ana sing tanja kabeh iki lek sing diwuruhi apa basane pekothokan tok liyane kuwi ora eneng meneh Petruk nun Prabu Dewa Srani kae nggawa apa beto panah ngoten kok iya gek bledore murup nganti sak obor gedene Gus nika genah pusaka ampuh nika Gus nggo sumingkir mawon ben ora bapak Abimanyu sireng yuda nggih nanging nika sajake sanes pusaka limrah nggo mundur mawon Gus ora Bagong aku ora bakal mundur sejangkah aku ora lila yen to Praja Ngamarta bedah ampun ngaten Gus ampun ngaten niku wau mungkin nek ndika kenging napa-napa gek kula sing ajeng melu kalih sinten nggih untuk mriko-mriko ora digunakake ngono Punakawan padha mundura bakal ndak papake kridaning Prabu Dewa Srani